Sesuk dimasakne apa? Iwak. Mbok kira harepe ngeterne maem ngene Pak Kadi ngene sapa ning? Pak Pailan. Pak Pailan, kamu di sini dong. Harepe ngeterne maem ngene Pak Pailan. Lawe mie sawi karo sego. Karo mbok kira ora ngenyek karo mbok kira padha wedi lho teman-teman kabare Pak Pailan. Pak Pailan ki mau dikirim apa Pak Lan? Mie karo sego. Lho wambo-wambo lho teman-teman. Tapi ki kok iso ciut ra ya? Iso lah. Iso lemes apa ora? Iso. Tambah banyu ya. Kegeden. Cek, genine kegeden. Genine kegeden. Tambah banyu sithik ya. Nah, ben gak seret lho wong tuwek-tuwek ning. Oh iya. Enak wing wisan ya. Mak bleduk iki cek aku cek. Halah. Sih. Mbak, ade dilokne karo Cece. Dilokne piye? Kokean sawi. Bolokne piye? Bolokne piye? Kokean sawi. Ora wis pas. Ora. Iya toh? Loh, iya toh? Ora. Ora. Mbok rajang kabeh wi lho. Wi lho omong mbok rajang kabeh wi lho. Apa? Enak. Iki lho, sik tak ngene iki lho, iki. Sik enek. Iki yo sik enek, iki yo sik enek. Iki lho yo sik enek. Yo. Wis ning ditasene ning selak jeleput lho. Panggah mbok rajang kabeh lho Mbak jare. Engko sapa-sapa lek diomong, "Ya jupukne piringe kabeh no." Alah ya jeneng omahe wong tuwek. Segone. Ora usah sego wong mie karo sego karbohidrat no. Lho ya Lek dhewe. Lek wong tuwek Lek Pak Kati jipokno kuwi lho, gagange tok wi rasa mie. Kayak sego lah Mbak. Kayak duduh. Iki wis enek. Ben menikmati mie tanpa sego no lho ning. Sik ya jel ya nyo. Sakmene sik. Sapa iki? Sik sebene piring sik engko lek turah ditambah. Panas. Nene. Arep Aku? Lah aku jarang mangan mie to. Mantap. Ya. Iki sapa iki? Wis to sampe kene kono sik kok didum padha. Titik. Kok titik to? Ora adil ora padha karo sing pertama awake. Padha lho. Mandaran. Engko lek nek nimbuh ngono lho. Wes, Kok sing enek mbek girah tok. ambil wonge guyu. Ayo testi. Ayo mam bareng. Iki kok diisai ya? Di lampen kono ben Nek, adem. ayo kon dorong ning ngarep jentrek-jentrek terus dikon mam. Lah Pak Lan ya ora iso no Ya jentrek-jentrek. Pak Lan kok ae, Pak Kadi. Mriki lho Pak Kadi, ayo Mbak. Neng, nanti Cece, ayo Ce. Jek panas lho Mbak. Ora apa-apa malah nganu mlocotne ilat ya Mbak. Malah ora cedal lek omong ning. Ya Ceh. Ayo ning jaba ayo. Ya Mbak, pengen Pak Kadi Mbak. Tiba orang kok. Apa nasi ya Allah? Mbak, Pak Kati, Mbak, panas, Mbak. Panas? Etan. Ya Cek, wis Cek. Netan, Mbak sampe nang tengah no. Cek, kene lho, Mbak sampe nang tengah Cece ben gelem ning kulon, Mbak. Kene Tang. Iki lho. Cek. Sik panas. Beh, Panas. adem jare Mbak. Dilebani tawon mbuh engko ngono jarene Pak Kati. Lek metotor ya. Enak ta Pak Kati mine? Eco. Mantap. Kita hari ini ada di Pondok Lansia Etan kali. Di Mam.
Aja diguwaki to, Cek. Mbok guwaki ya, Aku gak masak lho mbok guwaki ngono. Aku gah masakne lek mau guai. Ora terdas ancenan. Lunyu jarene. Enak ra, Mbak? Soalnya lek mu nganu Wis aku gegeden. neh. Lah pancen iya lek mu nganu aku lo cuwili cilik lek ku ngiris iku Enak ta, Mbak? gede-gede. Kayak Pak Men, Mbak, ya kucingnya luwe lho. Mbak pakan apa, Mbak? Tekan. Nyemang, nyemang. Hah? Nyemang, nyemang. Mbak De kok renek ya? Mbak. Celon. Mbak De. Enek. Kepedesan ya, Bek? Enggak. C, sesuk dimasakne apa? Iwak. Mbah Lali. Mbah lali. Oh, sesuk lali. Sesuk lali sesuk iki rong kelakon. Ganti kelambi, ganti suwal, nggawe lipstik kok Cecek. Raup sik. Raup sik jarene teman-teman mau rong raup. Mesakne ya wis sepuh-sepuh ya Ning. Tapi rumah saya kayak mbiyen. Ya panggang semene. Sakmene. Tuman. Gua ya apalane. Enggak tegas. Panas sebenarnya ya ini yang kedua balik. Keneh ra sore. Share sembarang aku ora enak pegawaian hari dia gak live kok. Ya, Ora apa, enak. dengaran? Lah piye? Apa? Saya tak live deh. Entak ya? Gemak engko lagi teko. Wane jan cas-cas teman-teman di sini Pak adem. Panas. Adem tapi panas yo, Mbak. Iki nggarai wong gampang sakit. Gembreges, watuk pilek ngene lho, Mbak. Jenenge apa pancaroba? Iki bolongan ndek-ndeke nyapa to kok diweki bolongan ndek-ndeke ben nyapa? Iki enak wangi to, Mbak? Blas. Selamat. Jadi kire sitok. Lho sapa sing ngingoni? Ini ya sing duwe. Lele iya marah ya apa? Isu harus sore tak. Berarti nek sing jaga ning panggane. Sing biasane maro celok-celok. Wah, Mbak piye? Malah. Blater. Sapa to? Jenenge Mbah wis apa wi? Enggak kenal aku lek kuwi. Lah kuwi Mas apa? Sapa ya tak kenali ya? Mas Ega. Utuk. Pokoke Oslo nyelok kakak. Oh, Zinul apa sapa? Sapa, Bek? Udin, Mas Udin. Udin. Heeh, nanti ge. Mbah nek endi? Mas Udin. Terus apa nih ya sing tak RW ya? Ya kuwi kambek sing iku biasane nggo kirek ngetan ngulan iku lho Mbak sapa sing Mbak jenenge Blater wi ya. Zinul apa Jainul? Pokoke Blater sing tak ilingi sing Blater ini belum takon. Ya Allah mangan lho ya arep lho diweki. Delok sawine cece lho dipangan. Push, meong. Ya Pak cilik. Iki ya arep njaluk. Ibu Anake pira, Mbak? 5. Mbah. Sing ngopeni sapa? Ya cukup aja. Pokoknya nek kene ku Apa-apa diwehne arep. arep Sak nih luwe. Hah, semangat nyepras kan Dide. Repas kan dindi. Nek habis nih Mbak aku arep pulang. Ya sik ta. Ya no. Bapak Palan rambut trim, Mbak. Tekono Pak Lan tak golekne bantuan gelem ngono ning. Idene Mega teman-teman bukan ideku ya. Kalau disalahne ben kono sing maju, kono bemperku.
Tapi arek manut. Bener Pak Lan yo pengen ndang mari yo, Bek. Mosok Pak pengen angkruk-angkruk nek kono. Wis angkruk-angkruk to. Ya udah ya iya. Kayak palan wis ra duwe-duwenan apa-apa ya, Mbak. Enggak duwe to ning isan? Duwe omah. Omah itu anak to ngawut e. Pak Kati pengen ae lho, duduh ya mau ya Pak Kati. Duduhe sapa? Entek. Entek. Anggene wis entek kabeh tak bagi papa tok. Ki apa to ingok-ingok ya? Kucing. Enak. Rambutmu jebrek. Aja dikethoki lho rambuté karep. Ora apa. Mendina dikethoki lho, Mbak. Iki dikethokno. Bar dikethok dikruncet kaya tali poci. Bar dikethok dikruncet munggah ngene lho, Mbok. Arepe cukur neh aku masak ora pati cocok lek cukur. Balik ae, Ce. Mbok, kengko sing turah dikulo pe sesuk. Dikulo disambele korek enak. Ya sak sire to, Mbak. Sik dibobor apa Oh iya, dibobor ya enak lho apa nek kambil. enak to ndek tuku ya, Bek. Entek Ijik ta? ta? Hah? Dikrawu karo lateng. Lateng. Godhong lateng. Gatel. Di kerawu karo godhong kuwi lho. Apa? Godhong Semangit. Kira harepe ngeterne maam ngene Pak Kati ngene sapa ning? Pak Pailan. Pak Pailan, kamu di sini dong. Arepe ngeterne maam ngene Pak Pailan. Lawe mie, sawi karo sego. Ya to, Mbak. Sedina ping pira lek ngirim, Mbak? Pindho Lek ngirim sedina ping pindho isuk karo sore. sore. Lah awane kon poso? Jalan anak ping telu. Masa, tapi wong stroke gampang luwe lho, Ning. Wong ngono kuwi Ditu kok digodhokne keleman diirane nduk apa? telo Teloke mbok godhokne ra, Mbok? digodhokne. Mbok wae ra? Ya dhewehi. Panas, Mbok. Pak Pelan mambu ra mbok ki mau? Hah? Pak Pelan ki mau wangi apa ora? Mbok. Ya ora arepe Heh? nyapu rong sida. Alah wong kesel. Sapa sing nang jero? Karo Mbok Girah ora ngenyak karo Mbok Girah kok wedi kula teman-teman kabare Pak Pelan. Pak Pelan ki mau dikirim apa Pak Lan? Mie karo sego. Terus sing ngirim Mbok Girah, ya Mbak ya sedina ping pindho ya Mbak. Mek tekonono dhewe Pak Pelan aja nyanu gaya acara dhewe. Ki lek Pak Pelan mari arepe dijak kontene. Engko lek metu kan telu. Sampe digoleki donasi gelem? Engko kena dingge urut ben minggu? Gelem. Lho gelem iki lho. Gelem. Ben tak mari ya Pak Lan. Iya ya. Oh, iki lho Iki jane butuh 2 juta Pak Lan wis mari lho. Engko pendak minggu kan diurut. Urut satu ngono. Engko lek ngeterne ya Edi kan enek ya, engko dhewe melu ning mburine. Kan engko dikira nglangkai anak, ya toh. Dadi aku karo Mega tak ngetutne ae. Apa lek Edi kan yo Apa nganu? urutne terus yo ora mesti. Ya jenenge iso wong wis kerja, iya Ding. Pokoknya pas waya urut Edi kan nganu ae ngedusi. Heeh. Sehat toh sampean tapi ora? Sampean sehat apa enggak? Lho ya wes lek sehat berarti rasa ditambah nih. Saiki ora. Boleh saiki ora. Engko lek wis mari, engko melu ngonten aku. Ya aku pengen ndang melok ngono. Lah iya pengen bayarannya toh. Tapi engko bar mari melu biak-ubyuk. Ya, ya. Wis kapok. Kaya bocah. Wis ora kaya ndi. Wis getun. Wis getun. Tun banget. Tekok Desi air cangkringe ngendi ya? Soale sayuti.
Rong sasi stroke ra iso mlaku, saiki wis mari. Sayuti. Sing loro ki Sayuti, Mbok. ya sing loro ki sikil loro sitok. Yo sisih no jenenge wong stroke ki Mbok median yo kaya Pak Pailan tapi saiki iso mlaku Pak Lan rong sasi guran. Rong sasi langsung iso mlaku. Aku iki ndak 5 sasi. Iki 5 sasi. Digenepne 3 sasi, Kas. Pengennya ndang iso mlaku. Melayu aku. Saman kon nyukur. Dilai bajang sawane dicukur gundul, didusi, terus mari ngono lek apa pijeti kan sing ngurut ya ora gila ta Pak Lan. Dicukur gundul, dirijiki ngono lho. Iya no. Ngilai bajang sawan ya wis dimohak. Karo pacarmu ora oleh cukur gundul kon mohak. Mbak kira pokoknya setiap hari ngirimnya 2 kali ya Mbak ya? Iya. Coba Pailan. Yo kok lek enek followers sampean sing benek gelem bantu sampean, engko aku karo Mega ngurusi ngeterne ya Ning. Kok lek bojoku ra iso kok sing bandol Mega kok sama nyabuk, sama nek tengah aku ning mburi. Ra iso nyabu yo mik yo. Pokoknya kuwi Pak Lan yo muga-muga lek nek sing do beneh nitip rezeki ning sampean. Engko dinge urut ya. Biyen duwe duit dinge ning endi lekah duwe duit ndine kafe ya. Saiki wis ra oleh ngono kuwi. Gak kapok kan. Wis kapok encit. Aliane jedenge ra iso arep nek kafe Pak. Aliane jedenge ra iso ya Mbak ya. Iya. Arepe ning kafe. Ning kafe detak mlaku. Mlaku ya duit. Sampeyan tak pengen melu ngonten aku neh. Gak pengen melu ngonten aku neh. Engko karo Mega, saiki kancaku ngonten ya mek gur Mega Pak Lan. Wis sing nek tak plekotho gek kuwi gampang ucul kok. Gampang ucul. Kuwi. Heeh. Ngene kancane, ngene ibuke. Welut iki. Pelot tok. Sesasi panjangnya pengen 3. Ki bayarane jaluk utuh. Bayarannya jaluk utuh Pak Lan. Engko lek sampean wis mari to, engko ade ngonten cah 3 Pak Lan. Sampean malah dadi boloku karo Mega. Paling kok sampean nek wis mari wis lali neh karo aku. Ora. Yo ning ya. Karo bolo-bolone. Sekit dimamno. Sampean iki didusi ya. Sampean iki didusi. Ijik piye to? Didusi apa ora diingi? Enggak. Kok tak celok mesti moro ya. Lo sampean telepon. Telepon di moro. Ya ngono. Yes, Mbah. Gati lo anak-anak iki ya, Mbak. Sore. Anaknya sing satu wis berumah tangga, sing satune sik sekolah. Ya bae engko enek postingan iki terus enek sing bener karo sampean to, Pak Lan? Engko enek sing bar diposting iki enek sing bener karo sampean. Sing welas karo sampean. 20 urutan paling mari ya, Ning. Sekali nih urut ya 100.000. Yo ora sampe 20 urutan to. Ya semoga-moga 10 urutannya mari. Ya Pak Lan. Biayane mek wirawirine sing rada akeh ya. Pancen. Heeh, Mbak. Sing akeh iya. Kayak di Pak Lan. Masakanku karo Mega, aku mah masakne mah kula nak. Bar masakne mah kula terus rene ngetri sampean. Saiki ora tau roh nonok no. Nok ya. Enggak tau roh nonok no saiki. Nonoke sapa? Tapi kadang ya kangen nonok. Ya. Wis enggak. Gak. Sapa ki Mbak Eki ketoke Mbak? Mbah. Isuk mau Mbak? Kirim apa Mbak? Enggak tak kirim nek isuk ki. Kirim ora
Ya sego, Wah, Pak Pailan omongannya wis nggak cedal loh, Ning. Mek garek tanganmu karo sikil ya, Pak Lan. Iya. Sama omongannya wis nggak cedal, garek tangan karo sikil. Yo. Dikirim apa Pak Lan mau? Godaannya apa? Apel. balaru kulup. Sampean tau ora njaluk lawuh. Denane sampean dhewe ira lho we. Kentaki bakso kae. Pakai bakso digawe. Oh ya wis. Kayak aku metu dolan lho kae. Kerja tabrak. Aku karo Mbok Gira karo bojoku mbantol Mbok Gira to. Mega mbantol aku karo Cece. Masamu Cece pas dijak nyebrang Pak. Mlaku ki kan belanja sayur bar tuku bakso belanja sayur to Pak Lan. Masamu nyebrang Bluwayo arep ditabrak orang sak idus ditawarek bojoku lho Pak Lan. Engko senenono. Ki nek diseneni nyalahne montore. Juning, Manike meh lho gak nuwe. sapa? Ya kuwi Saimah kuwi. Biasane ngarepan kene? Heeh. Kak, sapa sing nabrak? Nyebrang ra nyawang dhisik. Ora liwat ngono ae. Jan kurang sak udus. Kayak diomongi jarene salah montore nyapa liwat kono terus dalan gede. Nesu. Kok liwat ngendi? Enggak iya dalane kono kan liwat ndi? Jambang. Aja mbak cekel mbak. Wes gak dimam ya, ada pulang ya. Ya. Ya mbak ya balik ya. Ya, Ngendi nek? dhisik. Wes, Heh? wes pulang. Dadah Pak Lan. Dadah. Ya semoga-moga nek sing bener harus sampean ya Pak Lan. Terima kasih ya. Ya sama-sama. Ya mbak ya balik mbak. Iki jikong. Oh, iki Bulan kok. wongko. Pak Lan balik ya. Ya Pak Lan. Ya, sama kita pulang dulu. Keadaannya panasnya kayak gini loh teman-teman. Pak, jangan sampai ngenteng-ngenteng. Gelem to. Pak Lan gelem pengen ndang waras Oh iya berarti gelem ya Pak Lan. Garek we nembung anake no. Mas samu ra oleh ning nglangkai anake wong duwe anak. Aduh wong liya. Nang liyan ya. Sini tidak boleh melangkahi anak. Panas ya Allah. Panas jan. Bangun. Culut renek culut. Enggak lah, ya ini sekolah. Mahetan mulai sekolah. Sekolah budaya jam 8 mulai jam 09.00. Wes saja. Terus ngapain adeke pancen bangkongan Tapi ya bapak tidak ngateni Princess ngidul. Terus Balik ngalor Rene ngitan. Urung ngedusi sarapane. lah nyapa ora diterima tut. Gak gelem. Beh, Domi tangane Mak Tuti menjijikkan. wis samarene lek wis SD wis mari ngono kuwi. Mari nyapa? Kati Wasul Rien. Teman-teman terima kasih. Hari ini yang sudah nonton konten kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Bye.